Jalaran tresno iku saka kulino dadi mari ngrungokno nyacatku ojo lali subscriben like komenen ambek siji engkas ojo lali sharen matur suwun. Uang nek kepingin iso sogeh iku teko kerja kerase. Guguk kok ngedekno sambatane. Kon iku wong ta duduk. Blok. Dadi wong, aja wedi-wedi ambek wong, aja gelem digobloki, aja gelem diakali, aja gelem dipijuki, pamane digoblok-goblokno. Padha-padha menungsane, padha-padha mangan segone ambek wong gak wani. Ojo licik-licik. Oh, porek. Dadi wong, ojo apik-apik nang wong. Rugi. Soale apa? Soale sing mau apiki iku gak barang mesti. Bajingan, cuk. He. Kon nek dilokno gak payu, ya lokno dhewe. Kon nae barang murah, mangkane gampang golek-golekane. Cuk.